Selamat malam dulur, para sahabat, para konco Leon Garage Yogyakarta dimanapun Anda berada. Kilo Daihatsu ngising setitik alias Daihatsu keceret. Warnane lur putih ganteng ki. Ana irenge sithik iki mengreget ya lur ya, mergo durung dikumbah. Nah iki tak sepilke muter. Karete kocori ya lur ya iki. Cat ki sik dhuwur iki ya isih ori. Iki baru pindah dari garasi sebelah iki lur. Garasi Leon Garage Yogyakarta sik sebelahe dipindah ning garasi utama iki. Menggur gari di salon lur. Ben tambah ganteng, tambah mempesona. Nah iki. Bentuke kaya ngene iki lur. 8,5 juta wae khusus malam ini. Terima kasih.